Yudi, Pak Juan. Ini mohon maaf sinyalnya nggak sampai nggih. Kelihatan tinggi nggih Bapak. Rasa akal loy peran aku lagi sengat ya bang mopang miteran gon kongol lagi orang tak sok sok awan kaki bagi pikir kok kopek acleret asapang tambah manis ipo bunga yen lakon dadi bojo so
menang bablas. Apa Dede? Ayo monggo mriki. Daryono napa? Panggilan-panggilan kepada Bapak Suratno untuk mendekat kepada penyanyi yang akan menyanyikan lagu Gubuk Asmara. Bapak Suratno monggo mriki jejegetan bareng.
Bapak Suratno. Nggih, Bapak Suratno, monggo. Ajak tan sajroning ati ada kotor aku kowe dadi karo wong para koleren ning kebot asmara banyu bening lagi Piye rasane Mas Haryono? enak lho ya Enak lho Mas. sesek lebu sedang joget sampai bawah ya. Ya Allah. Iki nganti ngene iki mosok ya ora ditambahi to, Pak? Cakatan sakjroning ati